Berarti dia lumpuh kate kebiasaan piro lho. Jalan itu habis toh. Kakung turun yo kakung. Mare kene bau dolan. Siap yuk. Kok. Nah, engko rati kae pisang kepong kok ge. Balen. Piye lagi berapa jan iki? Lah iki Barang ini iki ketemu omahane. Ya anu. Kembali omahane ora tayep. punyang dhewe rono awan. Nek sama Kita ayo belum tayo. mana?